wong gayuh payu menika padha karo menungsa sing kepingin uriping mulya wis ana tetembungan jer basuki mawa beya manungsa urip ing alam donya kepingin urip kang mulya kudu gelem rekoso. Lah rekasaning wong urip menika wonten rong perkara. Rekasaning wong urip menika wonten rong perkara. Angka sepisan wujuding rekasaning lair. Nomor kalih wujudipun rekasaning batin. Artosipun rekasaning lair. Rekasaning lair menungso kepingin urip kang mulya ana paribasane wong urip niki nek gelem obah menika bakaling mamah. Tumandang gawe tumandang nyambut gawe sakbendinane tumrape wonten ing alam bebrayat kanggo ngingoni kelawan anak bojone menika rekasaning lair. Yen to rekasaning batin rekasaning batin menungso niki kudu cegah kelawan pengirane sujud kamanungsane menembah marang Gustine afalatahilu afalatatafakarun ati kelawan pikir menika dipun gotak-gatokaken sujud kamanungsane nenuwun marang pangmasaning Gusti menika sinebat rekasaning batin.